ibuku lagi metang kakak ngidam apa sih hari Dewi Ayu karo kakak ngiralodra boleh aku bagus-bagus iya hari kakak mau mohon ada tenok bak anak pertama produk gagal produk gagal ndak motor ceritanya aku meteng kakak ngira ibune pengen mangan daging onta mung cuman ora daging onta wanain ini luar negeri sampai ngeces ku dong emang tuh cangkeme kaya onta ya nune maya sirap yong sejen jauh berbeda karya dine wani laksana bulan tanggal 14 hari kakang ibu abyor pamore kita bulan pada baik sih lagu bulan nah. Bulan tanggal 13 ora tanggal 12 ora 16 sangat likur kusitama celana hijau iya lancaran hijau-hijau nih hijau lambine hijau raine hijau melotok tinggalin bu beli bu ini kok gini bu hari apa pake empeng cek nok ngomong aneh apa sih nok sirak wah ya ada anak makarun bu aja emang nih gue apa sih sing sering jamu wong dadi pengantin sunat kamper cahaya nek mancrot ya kita gak sering gini bu jamu kunir iya jamu apa jamu wis enak sama kongkong jamu cap blending cap blending buyung upik ya buyung upik ya ndak putune sampean toli nginung gak suka supaya mau amramo sunate wis nginung sebotol ya kurang sebotol mah rong botol kurang no pirang sekrat jebrol kabeh ngono bu Dewi ku gawe kado spesial go spesial kanggo sirat kanggo kakang Ranodra karo kakang singa Depok sirat kaya menaku tekepret raine sirat kaya mau jalan kakang sirat nguntap ya kakang singa perbangsa Depok pun raine kaya Depok Depok iya Depokan putra nok senok tuh istri kado ya wis kado nih kanggo kakang apa mengko kakang disunati garap kado apa motor bu temen gak utang gede aja kado nih apa ha kanggo tumpakan kakang apa disunati ndak sapi bu temen dewi orang di duit ake ndak sepu orang ya wis lah ndak sayang baik belek ada pun ndak siapa orang nyewa ni wong tukang brambang terus brambange nganggum brambang cocote kakang ambilan rata ki beraja pada kacumur iki yo lo dira kendulanan ya pasar mah ya bucok iki ambil dewi aku aja isin dewi gawa ketak sing endi dewi nang isin bucok ya apa apa sih aku ya nok kakang kangen sih lah kangen dewi kakang yakin kakang sing paling kasih lagi aleman kakang sing paling ganteng iya ganteng ya iya nok anak ibu mawas paling kasih kakang sing lambene monyong anak ibu monyong gak monyong pantes apa sih oh ngambek hari orang bocah orang ngece orang mengkona nol sih aku bocah tim aku tak tungsuk akan ini ya kakak yang nurutan baik nah apa sih kakang ke mengkola menulis di sunati ya di ria senok Dewi ki kakak mah jaluk tulung ini jaluk tulung apa sih jaluk tulung dok Dewi nanjakan yang luar panggung ya beli hiburan kakang tak yang dikubur dikubur mana enggak sih ya ikut nih gondok ku ambok lah mbok gambong pengen dihibur sayang pengen dikidung iya dikidung kado spesial nganggo kakang oh iya sekian dicoba ya coba apa mau dicoba nih kanjeng ibu sekian dicoba nih kakang pada luru wulue bebek yuk bebek yang main istilah wulue ketek balik gak sekiki madu apa sih kenam belanakan bisa kayak buaya kakang kira karo baron
Yuk. Srok nok dihormati srok. Mama dan rumah, sareng mimit dan rumah. Mas penganten, Yayu penganten. Kangge masyarakat Cigugur. Kabeh enok. Semoga terhibur bareng anak tunggal. Kang Sersaneri. Yayu Ipa, Yayu Ipa. Kembang gedang murah gening lobang kakang sing teki mat sing lambene duit bulu bulu kete kabur kenang angin aja di muri Mimi Ayu Nokipa Mas Surya goyang yuk aku kan tersendiri goyang sama Ayu kayak apa Masya Allah goyangan enak ini. Juga Mimi Ayu tolong Dewi apa jadi jeli Mimi Ayu Mimi Ayu wis aduh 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 apa-apa no gedong gedong nurutan nurutan nang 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 yeah. Sumpah kula lamun awis kawinan apa sumpahe aku sapa nyantung kanjeng ibu aku temen ganon lah sarnya dikenok kembang kembang gedang murah geni ngobang Mimi Ayu asar saneri sayang asar saneri emang Sali minggu riwen Uci goyang ini kakang omay nabil lamun kakak cinta ni suci murni letak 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 aja di joli goyang mana enggak? Kok oh, diwadai, diwadai. Oh, bawa jebrot, bawa jebrot bu. Sumpah kulah, lamun awis kawinan, lampe loro. Bos apa? Ya kanggo sampe. Gening lubang kakang sing tekemat sing jinggote mraya terus goyang maning yuk mas siap so,
kening lubang datang sing teke mer sing jinggote merayang goyang goyang mana. Monyong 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 monyong. Si lagi kaya singa Depok tadi ini ya. Om Dapine maning nurut. Ninggal sakti ini dituruti bae. Saking ku saking senenge pengen nyumbang lagu ning sirah ningal Janok ya. Papang musik disentok joget kok. Sirane bae. Nok Dewi. Cuma mini-mini siraku mau pakai undangan ku tepan di wis kari sedesa maning sing guru kari sedesa maning sing sedesa maning aja dibagiakan priwe sih diganti di meti maning ya undangannya ditulis.